No, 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 no. Maka, yo mas, bunange kaya wingi nika saya kula anu napa ning andane ne. Yang nong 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 yang nong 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 yang mo nem ciro mo pat mo mo ngene nika. Maka Kleya kleya sepuhan pondok punya hati masih bapak etendi ona ona anginnya tak melaya mau karyane Suwargi Pak Narto ya terus iya Kang Garek ya apapun yang terjadi saya mengakui 100% yang aku biyen iki tahun derek ning Semarang ya melu gilut budayane Suwargi Pak Narto mulane ya karya-karyane Pak Narto sado sak bisa-bisa terus tak unekke ora ketampung sak lagu haa coba terus, iki yang pundutan ya iki saka para kadang-kadang PSMS UY nyuwun lagu jaman edan nggih jaman edan iki karyaku Kang Garek oh sing gawe kowe haa jaman edan iki aku ora nganggo buku saka ngendi-endi aku mung nyawang nggon TV nyawang nggon TV haa isine kok ngoyok-oyokane ora ning lerene mung padu terus. Aku ngono ku jenenge demokrasi terus. Demokrasi ku ora kudu padu, ora kudu ya kuwi ngremehke karo liyan. Sing ora tak senengi iki apa? Lek seneng ngremehke liyan ku lho. Marilah kita berpolitik tapi politik berbudaya. Aja budaya politik. Politik berbudaya tegese kese nek politik berbudaya kuwi isih ya kuwi ngajeni karo penemu ning liyan menghargai karo penemu ning liyan ning kocapo nek wis budaya politik menghalalkan segala cara wis to oh kuwi iya mulane aku iso omong iki bola-bali aku ora iso ngomong to rek aku ki wong politik aku ngerti biyen kula mulane wis saiki aku terima wis aku tak metrok wis tak tinggalke nggon dunia politik tak pikir-pikir ya penak metrok duwite akeh metrok ya ta haa mulane kuwi ya pancen ngene iki pawitane kudu akeh Kang Garek tenan carane wong dodolan ngono
dagangannya kudu komplit. Ilmu agama kudu ora ketang sithik duwe, ilmu politik duwe, ilmu sosial bermasyarakat kudu duwe. Keto? Heeh. Nah, saiki ilmu nggon gendeng-gendeng kudu duwe. Kudu apa karo cak-cakane kutha siji lan sijine. Iku kudu apa dalang kuwi? Apa iya? Heeh. Nek ora apal lah wis nan angel Kang Garek. Contone saiki daerah Nganjuk karo Kediri nun sewu ora cedhak. Heeh. Ning karaktere penonton wis beda. Nek Nganjuk kuwi senengane daerah pakem. Tekse lakon kudu lajer, kudu urut. Sebabe kono kuwi ene kalenggahane ya kuwi kan Mas Haji panut Sasra Darmaka kuwi dalang klasik. Heeh. Lah kok nek wis rada ngidul tekan Kediri kuwi nganggo hura-hura. Beda meneh, engko nek wis ngidul meneh rada ketan teko Blitar, Bali pakem meneh. Engko nek terus rada ngalor tekan Sidoarjo, kuwi daerah wayang-wayang agamis. Lah aku nek tekan Surabaya ki netral, padha karo Jakarta. Arep piye wae? Waton kene dirasake iso ditampa. Oh ngono, heeh. Engko nek mung jagake aku iki dalang pakemku cara Solo, wis. Nek ora Solo ora. Mengko Solo ora tau wayangan, ayo wis. Kepiye? Oh ngono, heeh. Mula wawasane kudu luas. Oh iya. Ya Solo, ya Jogja, ya Semarang, ya Sunda, ya Jawa Timur. Kabeh dienggo. Oh iya, ya. Anut. Yo terus iki lagu jamane kan piye, Truk? Ya dibawani. Bawane ya kaya mau. Aku nyilih lagu ya kuwi bawa sinom. Ya sinom Rangga Warsitan meneh. Jaman edan. Engko ditibake lagu jaman edan disambung dekku. Oh ya, jajal kaya ngopo. Mangga. Salah sungga Mas, kula aturi bawane. Menangi jaman edan. Ewo haya ing pambuti harap ngedan ora tahan yen tanem melu anglakoni itu ku gawe tahun 2008 iki jaman nang Polda. Oh ngono. Haa. Boya keduman mele kaliren wekasan nipun terus dilalah kerso alah kerso alah bejo beja nekang lali ya luwe bejo kang eling lawan was podo sae maka pun lajengaken lagu jaman edan maka Mas. Thank you.
edan samang edan yen rangit kan raketuman melunge dan ora tahan bolak-balik ing jaman kursi-kursi rebutan rakyat cilik dadi korban jare jaman reformasi ning korupsi ala dadi dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur kukur ngerti hukum jebule ngrusak tatanan dokumpungan wis sogok-sogokan jaman edan sing edan paling Bu, sing cetok Bu. Dhuwur subur tengah makmur isor dadi ajur kukur. Arti hukum nyebur rusak tatanan. Rasukan tulis sokok-sokokan. Jangan Truk apa? Kena dirasa-rasa ke yang kuping pedes sih truk. Pedes piye? Ayo toh dan kritikannya kira manas ke kuping panas karpmu rakarpmu ini perohku kau yang menunggui. Nek pancen tembangku ke orang nyoto. Ya aku bengok ono. Ini aku salah pak mantep ngono. Orang popo. Jadi apa IDW demokrasi? Lah saya ki timbang di demo wong pirang-pirang. Ada. Nah, apik tak elekke liwat lagu. Aku elek-elek, aku ora duwe kepentingan apa-apa, ngono lho. Ngono ya. Haah. Mula ra tembang iki mau jaman edan, jaman edan, yen rangedan ra ketuman, melungedan ora tahan, wolak-wali ing jaman kursi-kursi nggo rebutan rakyat cilik tadi korban cari jaman reformasi ning korupsi malah dadi niki bener mboten yo wis wong kahanane kok ngono kuwi dhuwur subur tengah makmur ngisor dadi ajur mumur ngerti hukum jebule ngrusak tatanan do tumtuman duit sogok-sogokan jaman edan sing edan lali pangeran weh saiki nera tumtuman duit sogok-sogokan kena ngopo saiki gue lah jod KPK rame nera ilok-ilok weh cokot cinokot es gelandang di gelandang meneh es kono wah kuwi ya terus iya isine rak mung ngono kuwi terus mula tak gawe lagu jaman edan wah terus kepiye terus iki bakale awake dhewe iki kepiye ayo wis mongko gong iki wis wiwit toto-toto iki bakale rakyat arduncatan cicke meneh ya ta kok ngono iya iki pemilihan pejabat DKI sugen wis engko pemilihan ya kuwi anggota dewan wis 2014 engko pemilihan RI 1 dadi rakyat wis
ora kok bermikir. Jadi eneng iki wis bakal digueret mrono, gueret mrene. Halah, yung yung. Kula ya, aku nyuwun. Aku mau ngelingke monggo para kadek-kadek warga masyarakat awake dhewe siap-siap kemawon. Yes. Siap-siap ngopo truk tegese awake dhewe ya nindakake kewajibane ya menjadi masyarakat yang baik. Ngono, heeh. Apa kewajibane tindakake? Wis, manut karo krenteke ngati, manut karo pituduh saka Allah Subhanahu wa taala. Mula weling kula upamane nek arep milih kalih pejabat sak derengipun dalu kula aturi nindakaken salat rumiyin. Sholat tengah malam pun tengah dalu monggo mangi kula aturi sholat nyuwun pitedah kalian Gusti ingkang damel gesang. Sopo ya kira-kira sing iso mimpin ya kuwi DKI, monggo terserah panjenengan ngono terus. Haa pun mengke sing kemlebat sing ketok enten moto ha niku mbok menawa mawon ha niku pituduh saking Allah Subhanahu wa taala nanti ndak akan monggo ini ya tulus lho. Dan ini tidak sholat tulus. Aja mung perkara itu duit seket. Aku tidak ramah mandi. Kowe rasa meden-medeni terus. Lho, aku kok ora meden-medeni, wong meden-medeni kok diomongke seru iki ngopo? Ora. Iki aku ngaturke apa arane? Oh iya. Wah, ya. Syukur terus. Mula iki aku arep ngaturke meneh lalagon. Lagune apa terus? Ah, sik. Nek wis tak kritik iki mau tak kaya lagu sayang. Sayang haa. Sayang ki tresno, sapa sing ngomong sayang ki tresno? Lho, jare aku sayang kepadamu. Ya nek ngono, lah nek sangat disayangkan apa tresno kuwi? Oh, maknane oke ya. Oh iya. Mula delok kalimate tembung. Sayang, sayang. Nah. Muga-muga ya nuwun sewu engko warga masyarakat DKI disayangi karo pejabate, demikian juga pejabate ya disayangi karo rakyate. Mula ning tembung manunggaling kawula Gusti antarane sing merintah karo sing diperintah kuwi satu tujuan, bantu binantu. Haah bener. Sokong sinokong betul, sogok sinogok. Wadamu ember kok ape-ape kok malah daya kok terus metu catut cinatut. Sayang truk, sayang. Cepi pun bawane rumiyin mijil. Enggak. Aduh sayang. Enggak. Enggak. Sinten iki badhe bawane saged? Apa Mbak Lestari ya kene? Aduh sayang. Enggak. Ya. Aduh sayang. Aduh sayang. Jago lembelenjani. Aduh sayang, jebule blenjani. Janji ora maton. Wis, jane demi rakyat ora cetha rakyat sing ndi. Lah kene kowe ya iso ngritik mulane kuwi. Himan. Himan. Wong bagus ro. Maneman wong bagus rupane jane asine maneman wong pinter-pinter kok do blenjani utapitan bisa den ucape ra bisa diantepi
mencela mencela esok dele sore oncom tempe ayo. Aku mengalang teni kabeh iki jane ngenteni tru ngenteni ayo ngenteni janji-janjine kuwi mau besok yen ke Maga. Saiki sing apa mbok bajuke terus Pak Lestari ayo sayang. Sayang. Aduh sayang niku Maga ayo. Habis manis cepah dibuang ya tak ayo panggil kecekel kursine janjine dolali aa akeh-akeh ngono kuwi tru buya ndak akeh mangkat yo demi rakyat kursine kecekel lali kok kempuan kursi gua turu ngantuk apa terus SMS-an dapurmu makas pisan male mbak yo. Diwangsuli mas aga aja digebyah uyah yen padha asine terus aku ora mung abang-abang lambe sayang yen ngucap jo sembarangan mbok sing sabar saleh ben aku pepadang wekasane antuk sejatine sayang jan malih mas aja digebyah uyah yen padha asine tresnaku ora mung abang-abang lambe sayang yen ngucap yo sembarangan mbok sing sabar sareben ento padhang wekasane kanggo sejatine sayang tutupan meneh Mbak Tari yo. Matur nuwun iki mau sayang wis diaturake. Kok heeh. Saiki lagu Banyumasan kok. Oh, wong Mbak Wain tenenek. Oke. Ya.
saiki gondrilne digarap Banyumasan. Oh, iso tro, iso sapa kandha ora iso. Yo. Cendro padhete menyura. Maju rek, ya. Maka Mbak Kayu Wainten. Gudir Mbak menika wonten ingkang mundhut. Nah, Sutresna Budaya menika saking wilayah Banyumas ngersakaken gudril, gudrile Mbak Wainten. Konjo kagem warga Banyumasan sing pada seneng monitor radio Kayu Manis. Iya. Pokoke nggo gudrile nggo cagak melek nggo sampean pada. Iya. Melek. Nek gone dhewe rak melek, ning nek Mbak Wainten melek. Cablaka nger Banyumas. Cablaka, pitik ya pitik. Pitik iki ya macane pitik ora pitik. Iya. Mesthi tulisane pitik. Nggih. Ya marai sing malah marai apa kuwi beda ya gone dhewe kuwi. Jane rak tulisane rak PITIK. Bener sing maca pitik iki bener. Nek gone dhewe rak pitik. Dadi E. Sarwa sarwi alus bedane A kali otok anggere bahasa Banyumas niku apa Pak A. Oh iya, upamane anu mbahmu ana anak. Bapakmu anak. Bokmu anak. Anakmu anak. Lho, anak kabeh to. Anak kabeh warnane sing tua, kabeh anak-anak. Ha iya. Nggih. Iya. Nah, ayo Mbak Kayu, gudri yuk. Ya, mangga-mangga, gudrile di. Gudri, bawane napa, Mbak? Mbak Kayu. Di bawane. Mangga. Bawane Banyumasan. Asmara Dana. Oh, nggih, saged. Oh iya. Wah, pokoke aja semelang jero pain tadi dikapak-kapake gelem. Wong enak kula anu pun kondang geleman kok. Ya ora geleman. Iki maksude kon Banyumasan kadang-kadang gelem. Iya. Cara ora ketang gratul-gratul kon napa nggih wau sing langgaman ya gelem. Iya. Ya pancen kudu ngono kalrot. Apa-apa gelem. Nggih ora ketang suarane kaya nu ditek-tek. Kaya ya ora, suaramu ki apik kadang sing elek mek lakonmu kok. Kepiye to? Apa-apamu ki apik tenan. Aku tau weruh. Napane? Ya tekse weruh blegere wong iki apik ngono. Jenak jelas fitnah niku. Hah? Fitnah. Kok fitnah piye? Lah nggih. Wong rupane modele mung napa? Kemajuane kur kemrongosan kok terus ngendika nek apik. Ora apa-apa, Mbak. Wis ora apa-apa. Sing penting suarane apik. Wis, suarane iki madolke ora perkara mrongose. Apa anu? Apa tugelen separo tanggone? Napa? Ayo nek merongos tugelen separo tanggone dadi. Lah wong anggere separo be ora kanggo kok, kanggone pokoke nggih siji. Terus separo ya ora penak. Iya ya. Heeh. Mangga, saiki bawana no, Mbak. Semaran Dana. Kemiye ninyong. Ekin cilik. Nek cara Banyumas ekin iki. Apa kuwi? Isih. Isih. Esih cilik. Nek cara gone dhewe isih. Nek cara Banyumas ekin. Oh, ekin. Ditresnani. Piyong rama ditresnani bapake mboke Piyong Rama dipun gendong kewar kewer sing kewar kewer iki apane Mbak niku anu kegedhen ning Jaluk digendong dadi nyongklang omplang-omplang niku maksude sikile cok wis bisa niku napa nggih ungkang-ungkang. Oh ngono. Dadi nyongklange padha karo ganjel. Kena nunggang biyunge sikile karo ungkang-ungkang ya ora kasak. Ha iya. Heeh. Nek ya ora apa-apa wis. Nek ora kepenak. Ya mbuh. Kula mung nicipi ya urung tau jajal. Iya. Lamun nangi pon kuda lamun nangis dipun kudang telingling
lan desa wang. Ya. Inyong nangis tulung tulung parikane nika Mbak. Disambung gudril Lumajangan. Yo. Melayu nang Jawa Timur. Iso terus iso gonggongane padha. Tole genduk menor. Ibu. Ya. Kelingtong tadet. Tantang tantang. Kelingtong tadet. Tingkah laku nan mawas diri
apik Gudril karo ngoyak maling. Gudril kok ngoyak maling. Lah iya. Wah, ya. Iki sawetara awake dhewe rak mung suka panglipur. Ketoke sangat dipenemban. Jarene wis entuk gawe ning kok ketoke kok isih tuwuh tandha pitakon. Apa itu? Sang Begawan Wisrawa coba ayo nyaketi kiai ini harus sangat dipenemban kaya ini wigati apa kok. Tataping kayu batu on akringeng Gading di Yoso Bong Artnaning Rejoso Kembang Karang Sung Sang Bokeme Ararat Raden Bung Kembang Sungai
Kakang Bodronoyo, kula wonten timbalamu ingkang adawuh penemban. Kakang antuk pamujimu. Dina iki unggul yudaku nandingi kelawan kridane jambu mangli. Jambu mangli sapa dumugining sirna, Gus? Ya pancen mengkono, Kakang. Iki mungkari sawiji nggonku medharake Adi Sastra Jendra Pangruwating Diyu. Manut saka panemumu kepriye, Kakang Semar? Ngaten nggih penemban, menawi kula dipun dangu adile wong takon kuwi kudu wangsulan. Iya. Adi Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Tegesipun ngaten. Ibarate wong nandur wiji. Wiji kang tinandur niku yen nganti wijine niku becik dadine nggih apik, ning nek pancen wiji sing ditandur niku mawa wisa, tegese ngemu pamrih, niku adane sok dadi bilai. Lah kirangane napa sing ngandika sangat dipenemban? Mengkono Kakang. Nggih. Yo, nanging jroning atiku aku tulus Kiai Semar lahir terus ing batin. Aku kepingin bakal monokramake putraku Donopati Daup kelawan Sukesi. Nggih. Nggih. Ning ngaten nggih enten tetembungan. Kridane ngati ora kuwowo bedah, kutaning pasti. Budidayane menungso niku kalah kalih garise sing kuwasa. Niku benane ngetenget nggih. Mengkono Kakang. Nggih. Mugi-mugi kemawon. Panjenengan medharaken Adi Sastra Jendra menika mangke saged dipun tampi dening Sang Prabu sumali dalasan Dewi Sukesi. Soroting pandam sumulo amadani jroning pasareyan ngenani watu nurmurmu kalingan ngangrangan sang tia amanah entung sumungkem guling sang kakung rerepo alon mumo siro babu yai eman eman man eman eman piratentik branto yai ulun tada runte ulun tada runte yen to pancen kok ayo tutno aku jantreku Kakang aja nganti adu-adu tak wangeni sak rubuhe nglandian. Yeah.
Hacarito lepas lampairo pegawan Wisrowo Deni Rarso lumawat mering projo ngalengko dirojo bauto tukulaneng mungsuh trubu saning satru andane jambu mangri ingkang rikala semanten datan narimahaken sirnani rosang jambu mangri poro raseksa sabda ngadang lampairo sang pegawan Wisrowo